أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفت يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا أهيل الجود والكرم ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji kur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marabiyani kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhide bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran
satine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wani titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran helawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate nanging mulya maqam derajate ananging mulya maqam derajate palastra
ing bungkasane ora kesasar roh lan sukne. Dan kadang Allah suarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal karami. Al-Fatiha. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asha atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun ngelarasi iran kelawan muci kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marabiyani kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akali gampang kabujuk
nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minulya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan wai titirakati diriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan
tangga kang padha rukun. Iku sunai Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita, Nabi Muhammad panutan kita. Ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate. Ananging mulya makom derajate, ananging mulya makom derajate. Palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukane. Dan kadang Allah suarga manggoni utuh mayite uko ulase utuh uko ulase. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal karami. Oh rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha. Atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Ngawiti engse ngelarasi iran kelawan muci kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji sare
Gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentang jepake ing jero dodo tentang jepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinalan wani
titirakati tiriyadai lan suluk jangan tilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya maqam derajate ananging mulya maqam derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukmane dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami الفاتحة أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'ash
asya Adfataya jiratal alami Ya uhailal judi wal karami Ya uhailal judi wal karami Ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji Kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan Duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji sare agama gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiaring dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan seringe mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim
wahyu minul ya tanpa tinulis iku ajangan guru askita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci Kudu Rangkulan Rinalan Wai Titirakati Tiriyadai Lan Suluk Jangan Tilali Zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman Sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca Dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Ayung lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate Ananging mulya makom derajate Ananging mulya makom derajate Palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulase Uga ulese Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi'asyah
ni wadaraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني amalan salihah ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'an shani wa taraji adfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji sare agama gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiaring dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane nurpi
ke iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinalan wai titirakati diriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Ayong lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor tata lahire
ananging mulya makom derajate, ananging mulya makom derajate. Palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukmane, dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese. Uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhail al judi wal karam Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan saliha ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asha atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engse syairan kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine tanpa pitungan duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pintar dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale.
gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiarin dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajibe ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru was kita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinalan wani titirakati diriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran. Halo.
kawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya maqam derajate ananging mulya maqam derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukmane dan kadang Allah suarga manggoni utuh mayite uko ulase utuh mayite uko ulase ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asha ni wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami Al-Fatiha. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني amalan saliha ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asha atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ngawiti engsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa pitungan rina wengine
tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita, aja mung ngaji kur pintar dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marabiyani kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare donya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane nur piandalake iman tauhid bagus sesangu mulya matine bagus sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine krana mapan mune laku torekot lan ma'rifate uga hakekot manjing rasane uga hakekot manjing rasane Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka
ta manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkula rinolan wani titirakati tiriyadai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra ing bungkasane ora kesasar roh lan sukmane dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asha ni wadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi karami Al-Fatiha. Astaghfirullah Rabbal Baraya Astaghfirullah Minal Khataya Rabbi Zidani ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha
Ya Rasulullah Salamun alaik ya rafi'an syani wattarajim adfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami Ya uhailal judi wal karami Ngawiti engsun Nglarasi iran Kelawan muci Kang paring rahmat lan kenikmatan Rina wengine tanpa pitungan Rina wengine tanpa pitungan Duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji sare agama gur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tembe mburine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke Kafire dewe dak digateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk Nafsu angkara ing pepaese kebiaring dunya Irilan meri sukiye tangga Mula atine peteng lan nista Mula ati peteng lan nista Ayo sedulur Jong lale ake wajibe ngaji Sak pranatane Nur piandalake iman tauhite Bagus sesangu mulya matine Bagus sesangu mulya matine Kang aran soleh Bagus atine Kerana mapan Seringe mune Laku torekot Lan ma'rifate Uga hakekot manjing rasane Uga hakekot
Sedot manjing rasa. Al-Quran Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo kumantil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rinalan wai titirakati tiriyadai lan suluk jangan tilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Ayung lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate